datang di Kundala Wijaksana Channel. Sing paring harga yang nonton yang gedung Garuda mangke mugi-mugi yo kanthi tuma pangestu panjenengan sedaya para rawuh sedaya saged lumampah ingkang kanthi sae mboten enten rubidos tunggal menapa Allah sak pangombyong mbok menawi wonten solah bawa olah tingkah bawa sak piturutipun kirang renani ing penggalipun para Sambarau engkau mengenai pelatah ke gunung utamini pun datang bopo sarono telah ibu Allah lumantar kau lumir mangapun dan yang tersak kata-kata ipun yang selanjutnya pun mangkeh sakti baripun hati caro yang pamiwahan mangkeh Allah sapa ngobiong untuk pilih buatan sakit dari agen mantos dimuji paripurno Allah dimderek nyuwun pamit. Mugi-mugi paringan selamat hidup jeng. Mangke ingkang selajengipun lagi cara anteng gedung sebagian mbok pilih wonten ingkang boten derek nyun ngapunten nggih Bapak niki acara niki wonten ingkang dobel nggih niki cekap MC-ne nggih limpat trampil nggih wau acara disingkat padahal mangke teng gedung wonten serah terima mboten Pak mboten alhamdulillah. Akan sekecam di pagi engkang baku kaulah nyewanakan anak Allah sepatas mangke ipun akad nikahakan ipun rengkoh datus putra panjenengan sedaya Bapak Ibu telah sekalian Bapak Surono mengatur natur kaulah kirang trapsi rongen kaulah matur mengakun tenkan sakat-kakata ipun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tatas kitis tatas wicang wijiling wicoro aduh luruh hangarah prono bobo saka fendia sagi agi nyoha masrakan agi lumun atur panglamar ugiah masrakan sekarang coko komulia salim ingang wujudipun pengantin kakung nuningi rokomas bagus malon abad zahasih kini badai katampi dinding keluarga geng bobo sarna SVD dari ibu mutia Farga AMD keparingi pangajap badai nampi piyambak ananging sasampunipun dan nampi pasrahipun bobo A saat Fendi sedoyo ikan badai katulakan namung sakit kandek wanten jonggo paling ikan demeniko katu dumateng bobo dokter di DRH R. Kundala Wijaksana MP keparang sakerto nampi pasrahipun bobo saat abadiya sagi keparang semoga bobo Kundala Wijaksana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad.
Dumateng asanipun para sesepuh, para pinesepuh ingkang nuju prana ing pamawas liwah lebet ing tutur. Dumateng para manggalaning praja ingkang ambek berbudi dharma. Dumateng para rawuh khususipun Bapak Minarko Esos soho Ibu Istiqomah SST ingkang ing mriki dipun sulih sarirani dening panjenenganipun Bapak Sa'ad Asy. Saderengipun matur kathah kawula nderek nepangaken bilih kawula dipun iji dados sulih sarirani panjenenganipun Bapak Sarono SPD Bugi Ibu Mutia Farida AMD. Pramilo ingkang sepidah panjenenganipun Bapak Sarono ngaturaken sugeng rawuh dhumateng Bapak Winarko Saridi saha sarombongan lan ngaturaken pinggahing manah ini indah panjenengan sami tansah lir ing samikala mir ing rubido wonten ing mati saengga sedaya saged lancar sadya menapa ingkang dipun kagungaken kita sedaya. Kaping kalihipun serah-serahan ingkang arupi pisang sanggan Bondo Priyo Asuman soho didaharat kawula tampi dan samangkini pun bagi kawula akuraken dumateng panjenenganipun Bapak Sarono sekalian. Mugi-mugi sanggan menika samangkinipun lan salajengipun ndadosaken rumah keting antawisipun keluarga Bapak Winarko duwin Bapak Sarono menawi rumiyin boten wonten sesambetan pasedherekan sak menika menapa ingkang dipun rasaken Pak Winarko inggih dipun rasaken Bapak Sarono kanthi dipun satahaken dening Mbak Dita Ayu Islami SE saha Mas Maulana Alfasa SE. Sejatosipun menawi miturut sejarahipun Mbak Dita dan Mas Alfasa menika kanca kuliah. Mbok menawi sampun dangu anggenipun menapa tetepangan. Pramila kita sedaya ditunggu mugi-mugi ketahipun menika saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Lan mboten wonten sekicau menawi kula matur kathah sebab sekedhap malih ketahipun badhe dipun ijab kebelakan wonten ing mriki lan dipun lajengaken dijono andrenina wonten ing gedung Garuda. Menawi saged rombongan saking melaksan iki saged ngrawuhi wonten ing gedung Garuda. Kados cekap semanten atur kawula mbok bilih wonten kecilanganipun Bapak Sarono saha Ibu anggenipun nyugeta panjenengan sedaya mujuni samudra pangacami lan kula piyambak minangka sulih atur mbok bilih wonten galap dan sulih atur kawula kawula menika namung pitasawanten upat ini kloko lepat ibun pangapura ilau disi berjaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam wabarakatuh. Cekak aus namun mulkabi insya mudahnya nipun Bopo Gundala Wijaksana menonggo sulih sairo taling atur sake ingat Bopo Sarna Sviti engenya nampi pasraipun Bopo Sata Fendi minonggo sulih sake ingat Bopo Pengketkan.
Winarto Esos Delegumus. Sampun, matur nuwun.